ันเองพังงอนพังงอนเอสโซพังงอนสุมาบุราดังพระทั้งเกอบัตรีnganti kaya lintang kembar tumalorot mudha ning daratan tu punika tindake sang bagus Bambang Gondhang Jagat Myang Gondhang Dewa satriya ing pertapan Pucang Sewu wayahe sang resi Gondhang Pramana Demiro arso ngawu Sudarma ing kasatriyan Madukara. Tindake angung gawe gunung angudune jejurang. Sengkang-sengkang sumengka mrih prapta wiyane kang sinedya inggih. Ngawu Sudarma mring risang danan jaya ya risang Arjuna. Kretak saka kapidak petite satindak mangu satindak kendel amu angin tosi poro puno kawan catur pong Janeng talaga kadi langit saya manengah lampah nyuri sangat bagus ngambah beri tangan tolo tepining kang wau dadi Wis prapta dlanggung catur dlanggung dalan catur prapatan barisaning rata dena saking negari kondo bumi samya medhol saking grumbul nduk iri kang sela-sela jebole ponang prabata pating gropak pating drebot swarane thank you.
aku gondang jagat lan aku gondang dewa. Arsa nututi krenteking ati indakake suku kedeping netra krenteking nala. Tutu karo dhewe. Bacut orang itu juga bakal bacut yakso. Wah, adalah warat. Kita paling biru, kita tuh mantap.
caksona mentang gendewa bintul rinokmi gading kaya kayu kemuning hantrus jojo surara. Kanggeng irem-irem arum tunjung merot sabut mendung belah meko katon ngeglo hamalelo tupuni komusti kaning kasatrian haninggih ing kasatrian Madukara ya ing kasatrian Madu Gandha pungyane haglar gumelar kadhar ing pendhapi musti kaning manudya Dewi Wara Sembadra
tinangkil ingkang rayi garwa paminggir Woro Sri Kandhi tuwin larasati tuwin porabdi dalem bedhaya hangibar bedhaya kasatriyan Madukara sinebat bedhaya pulang geni parandene melang-melang ing manah kaya ninggal baying pinggir Balumbang kadyatan sinayudan Dewara Sembadra Kangkeng irim irim marum tunjung merot nganan ngiring telak nyoang kronging selot Putri Madukara. Injih-injih sumangga Kakang Mbok. Para putri kabeh wae. Marmane sira kabeh tansah sun kanthi nyaket mrengaresaning Gusti. Iki kabeh kinaryo anjurung rahayuning keluarga kasatriyan lan nusa bangsa. Nani nggih kusuma dewi kula miwa para kadang tansah jumurung ring kersa paduka murih rahayuning gesang kula sakadang ngaturaken ageng ing panuwun awit paduka tansah gula wentah kula ing reh kautaman kusuma dewi. Sira kabeh jejering wanita kinodrat titah dadi luhur amarga dadi papan tumakaring wiji sabanjure wajib kula wentah para putra. Nggih Gusti, sedaya sabda paduka tetep dados gegebengan. Minangka dados wanita utama, ingkang tembe saged nerahaken tedhak turuning kang luhuring budi Gusti. Mula sing prayetna ngati-ati anggonmu sesrawungan reksanan kaluhuring wanita. Ya para yayi. Nuwun inggih Gusti. Sedaya badhe kula nyestakaken dawuh paduka minangka sangmu anapaki gesang kula. Mugi rahayu donya pratandelahan Gusti. Bali marang sira Yayi Sri Kandilan Larasati.
Pati. Kula wonten dawuh Kang Mbok Subadra. Mbok sabab popo. Rasane atiku kaya wong bingung. Kaya bakal ana kahanan apa ya Yayi? Duh Kang Mbok Subadra. Ing gesang menika sampun jamak limrahipun menawi titah kasinungan raos bingah lan susah. Hananging Kang Mbok sampun ngantos kedlarung-dlarung mangke jalari krasa rira paduka lho. Mbok bakal ana kadadean apa Yayi? Mula tetep memuji mugi trah Pandhawa lan praja ngamerta padha nemu rahayu Basuki Yayi. Kula tansah nderek memuji Kusuma Dewi Wara Sri Kandi. Iye Yayi. Sampun ngantos ketangon monggo enggal matur wasing kati. Iya iya Kang Mbok. Yen kula sowane ngarsa paduka menika, awit kautus kaliyan jeng para Arjuna. Sira kadhawuhan apa Sri Kandi? Kula kautus nyuwun ngampil pusaka madukara. Injih Kyai Pulanggeni, Kyai Pasopati saha sarotama. Awit dinten menika namarta nebe kagem babran mangsa kambo. Jebul ngamertono rupito yen mangkono entenono sawetawis ya Sri Kandi. Ije Kang Mbok. Tanpa sangga runggi pinaringaken pusaka kiyageng ketiga ing kasatriyan Madukara Kyai Pulanggeni, Kyai Sarotama menyang Kyai Pasupati kedadak mak glaleng tilar kasatriyan. Para riseng para pesmunira kamanungsan kasreban tingkaing mungsuh niran padha kadang yata wang-wang anake ya iya ibune kula. Yen rupito durung sirna, mbok aja kondur luweh dhisik. Mesakake kadang Pandhawa lumawan mungsuh bapakne kula. Wis ibune kula, aja semelang atimu. Tetela pancen ana rupito kang tumempuh ing praja ngamarta ananging kalungguhan iki mungsuh wis padha sirna. Mula kowe aja marwas kuatir wong ayu. Yen mangkono sebab apa bapakne kula kok ngutus Sri Kandi mundhut pusaka Madukara. Mengko dhisik ibune kula. Babar pisan aku ra utusan sapa-sapa. Yo Sri Kandi, yo prajurit liyane. Ora ana kang tak utus mundhut pusaka marang kowe. Tenane kepiye ibune kula? Yen mangkono sapa kowe mau bapakne kula?
dadi saka rumang samu. Sri Kandi, Sri Kandi Larasati sowan malih. Ora bisa dirasani. Sri Kandi, nuwun kula wonten dawuh. Wis saiki moro gage. Pusaka Madukara enggal balekno marang ingsun Sri Kandi. Paduka menika ngendika menapa ta? Nyuwun paduka ingkang kathah jeng paran. Kula menika babar pisan mboten mangertos perkawis ngampil pusaka lonjeng paran. Kowe ora susah ndadak kumbi. Yayi Wirasembadra dhewe sing wis kandha katemben wae Sri Kandi lan Larasati mundhut pusaka pulang geni sarutama saiki ana endi Mara Gagi sajarwa ingkang terwaca Sri Kandi. Mangke rumiyin kepiye to Yayi Larasati matur ayi. Nuwun inggih pangeran, kula dados paseksen menawi to Gusti Wara Sri Kandi menika saestu mboten mangertos icalipun pusaka saking gedhong kok pangeran. Wiwit kapan Sri Kandi lan Larasati matur dara lawan ingsun? Donjeng paran kula aturi pitados. Sanadyan to kowe kuwi pancen garwaku nanging ora teges kowe sak karepmu dhewe tumindakmu tanpa palilahku. Banjur kowe wani nyidra pusakane ingsun. Sri Kandi, sepisan kasaku takon kelawan kowe, endi pusakane ingsun? Saestu kula boten mangertos lho jeng paran. Sepet aku nyang Sri Kandi. Lamun to kira gelem sumingkir. Apa nek Sri Kandi? Teko paduka tega dhateng kula jeng paran. Kula menika minangka jejering jurit boten-boten ipa kula badhe tumindak sulika ingkang kados mekaten jeng paran. Aku rabdi kudangan babar pisan duwe bojo sakarepe dhewe isin madukara kecundhukan wong kang kaya kowe Sri Kandi kula kang saka kuwi yen ora sumingkir saka madukara pekelakon. Percaya tak kala narpa kresna marakantul manyakra ing pusaka kang kasuwar Persiwara Jahnawisu ojo kowe manggon Koko Prabu. Apa Yayi? Sampun ngantos paduka mambengi lekas kula. Kula menika badhe nata kulawarga Koko Prabu. Oh, babakan kulawarga to iki. Yen ngono awake dhewe kleru Werkudara. Wah, kleru piye? Ayo iki babakan kulawarga, cawe-cawe mengko malah kena pulute. Wah, mulih wae. Oh, ayo mulih wae nek Koko Prabu, kula nyuwun pengayoman Koko Prabu, kula sampun kathah wonten ing jeng paran Arjuna. Ora sah nangis. Nangis ora patut menawa. Arjuna, wonten dawuh. Jeneng para yayi nganti keduga ngunus curiga bakal mbok tamakake jajane garwamu. Ana perkara apa? Hawit Sri Kandi sampun cuman roko. Kumawani dusta pusaka kagungan kula ingkang cumandhuk wonten ing Madukara Koko Prabu. Oh ngono, Sri Kandi. Nuwun kula Koko Prabu. Wani njupuk pusakane Arjuna ki mbok gadhekne apa piye? Paduka menika kok gegojekan saestu, kula menika mboten mangertos babagan pusaka ing Madukara ngaten lho. Sisan men rame kok iki. Kadanging pun kakang wong bagus Arjuna. Wonten dawuh pangandika Koko Prabu. Apa baya bakal luntur gelarmu minangka dadi begawan ciptane kang sakmestine
siadi bisa nintingi lelakon kang dumadi srana budi pekerti kang becik. Ing atase perkara mung sak ceplek kok siadi nganti mubal jajamu. Yen to upamane Sri Kandi nganti tumekaning pati, apa pusakamu bakal bali? Wong ki ya sing sabar, kowe ki yen perkara sabar ki malah kalah karo Werkudara, Cik. Wah, apa iya? Ha iya, ndang ngono apa ora? Werkudara ki ambak kodho ning nek karo wong wadon ki sayang banget rumangsaku kok. Torto meneh yen bab kesabaran kudune kowe ki mulat marang Pun Kakang. Hmm? Pun Kakang ki karo wong wadon ki mung sarwa ngalah. Ngono? Mung sarwa ngalah. Isah-isah umbah-umbah barang. Aku ki apesku ki yen ketemu wong wadon meneng wae ngono kuwi wis jagat kaya kukut. Andek kuno kowe ki kok apa-apa sithik bras, bres, bras, bres. Ah, ilingo. Gelem sabar apa ora? Loh kok aku malah nesu karepku dhewe. Wong aku ki ngereh-reh wong nesu kok aku malah melu. Inggih, Koko Prabu. Heeh. Kula ngrumaosi kalimput. Awit saking rumaos kula Sri Kandi sampun kumawani tumindak sak pikajengipun piyambak. Nanging Koko Prabu, piye? Menawi tetelolo Respu Saka Madukara menika murca. Heeh. Badhe ngringkihaken kegiatan kula Koko Prabu. Pun Kakang wis mangerteni. Sri Kandi. Nuwun kula wonten dawuh Kakang Prabu. Saknyatane pandakwane garwamu Arjuna kuwi mung nuding marang Sri Kandi lan Larasati. Nuwun nggih. Nuwun nggih. Mula jejibahan gedhe iki pari kudu sira sakloron kang lakoni. Ibarate ta upamane nganti 1000 kutha kudu mbok liwati 1000 ati mbok takoni. Ngono kae. Kudu bisa nemokake pusaka ngono lho. Kula sedang trenggalani perkawis menika. Sing saya nawani ati. Dalan to Prabu, ayo Larasati, monggo. Ayo podo rawang ning Sri Kandi lan Larasati ayo. Semoga klederaken tindak paduka Koko Prabu. Wes sibune kula. Aku njaluk pamit iki.